Oh, Redo mawur mangawur awur-wurahan tengaraning jurit gong maguru gongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti latala wonten dawuh tinimbalan Hyang Bathari Hamiji nimbali dateng putra kula wingking saking negari puser bumi Prabu Naga Baginda. Jumadong dawuh Hyang Bathari Prabu Naga Baginda wonten dawuh aja kaget sira adoh ndak awe cedhak ndak raketake wanti-wanti dawuh pramesti guru dina samangku aku wis kelakon ngadhep marang pukulun Bathara Guru munggah ning Kayiwangan Suralaya Naga Baginda. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka hangawe dhateng putra Punaga Baginda kala nok non Hyang Bathari. Yen to penjangkane anakku lanang si Dewa Srani dheweke bakal duwe penjangka. Ya kuwi bakal madeg dadi ratuning Dewa Merga lan nrimakake yen to Gatotkaca kang bakal diwisuda ning Kayiwangan Suralaya. Mula kang saka kuwi Bathara Guru paring palilah kelawan panjenengan ingsun ngetapake para wadyabala dandang mangure. Muri saka negaramu kang dak jakake ya kuwi saka negara puser bumi Naga Baginda. Lajeng menapa ingkang kedah kula lampahi Hyang Bathari kawula non sendika ngestakaken dawuh. Aja dadak ngenteni sesuk saiki apa dene. Mara gage meduna ana ngarga Kailasa. Merga dina samangka Gatotkaca tapa brata ning ngarga Kailasa penjangkane ya kuwi kepengin bakal dadi ratuning dewa. Kepengin diwisuda jumeneng ana ing Silakanda Maru Binangun mula. Yen to aku bisa nyirnakake utawa nyingkirake si Gatotkaca ora wurung kalenggahan ratuning dewa bakal diparingake kelawan anakku lanang si Dewa Srani Naga Baginda. Mekaten Hyang Bathari iya nggih. Mulai mekaten kula semadhong ngestakaken dawuh badhe kula ketapaken para prajurit saking negari puser bumi. Nuhun dawuh jengantika badhe kula sirnakaken Gatotkaca kula tundung wonten ing arga kalih bagus mara gage ketapno para wadyabalamu budal dina samangka ya nggih ya.
Ha. Hey. Ha. Ah. Hey. Mino tung dlang dong tung Gelung papak gelung bunder buka sithik gelung papak gelung bunder buka sithik buka sithik buka sithik
palugon lakon ning lekas lukita linuding kidung dipikir rahar jo kawe limo putra priya dayang durna rama leng-lenging driya mangu-mangungkung Sinong wati Sinong wati jagat hami lamun mbak lumembak ing samudra hangok ae ana bale lumut hambra genggeng awit nyodenceng-dencengan karya sengsem kang mingal mangko to mangko anak Angger Prabu Anom Gatotkaca marmane jeneng Siwa nyaket marang anak Angger Prabu Anom Gatotkaca ingkang sakmenika tarak brata wonten arga Kailasa kepareng Siwa nyuwun katerangan Nger wonten wigatos ingkang pundi dene paduka anak Angger Gatotkaca tarak brata wonten ing arga Kailasa sumangga paring-paring dawuh dhateng Siwa anak Angger Prabu Anom Gatotkaca nuning nggih Raden sumangga kepareng ingkang paman badhe nyuwun katerangan wonten ancas menapa dene paduka anak Angger Gatotkaca sepeti maharding wonten ing arga Kailasa wonten wigatos ingkang pundi sumangga pareng dawuh dhateng kang paman anak Angger Gatotkaca iya to Kang jane ana apa ana perkara apa sing dipikir apa mara gage dulurmu ki yo melu bingung nyatane putrane Kanjeng Rama Jodipati sing kepama dhewe rak ya kowe isih nom dadi ratu lho negaramu gedhe jembar jajane lho kowe iki sing kepama dhewe lan aku karo Kakang Antarja kuwi ora kepama ning mung kepeme mara gage ana wigati apa adimu Antasena kuwi yo pengen ngerti
Kakangku jane iki duweni karep apa kok nganti tapa brata ning Arga Kailasa. Kakang Gatut. Wah Anoman, kados pundi nggih? Hanggen kula tapa tarak brata wonten ing Arga Kailasa sejatosipun kula badhe ngemutaken para dewa. Ngemutaken para dewa inggih. Awit rumuhun kula nate sinaraya ing dewa. Mangrura satru murka kang mapan wonten Kahyangan Suralaya. Kula kemutan bilih kula menika dipun paringi perjanjian yen to kula badhe dipun jumenengaken dados ratuning dewa wonten ing Kahyangan Wokapi. Dados paduka menika badhe ngemutaken para dewa inggih. Kepengin dadi ratuning dewa, mboten kok kepengin dados ratuning dewa nanging dewa menika kedah netepi sabda Brahmana Raja. Pangandikanipun boten kenging wola-wali nanging nyatanipun kula sampun dados ratu wonten ing negari Pringgondani. Kasunyatanipun dewa dereng maringaken kalenggahan ratu dhateng kula. Marmanipun Jawata menika wola-wali ingkang dados aturipun. Kula kinten nggih mekaten Raden. Nyatanipun dewa menika tinulat sagunging para titah ingkang mapan wonten ing Arcapada. Lha nggih. Kula kinten anggen paduka menika tarak brata ngantos nuwuhaken gara-gara wonten ing Kahyangan. Mboten napa-napa wae. Kedahipun dewa menika kedah mangertos, kedah netepi sabda Brahmana Raja. Wonten menapa-napanipun Gatotkaca ingkang badhe tanggel jawab. Nggih. Menawi mekaten kula namung badhe nyengkuyung menapa ing dados ancasipun anak angger Gatotkaca. Menawi wonten napa-napanipun wonten ing Arga Kailasa kula ingkang badhe mbentengi kula ngaturaken gungging panawis. Ora usah dadak kuwatir Kang, aku yo bakal jaga kahanan ning Arga Kailasa kene Kang. La tala. Ya. Yo.
Sigara kang bala tumingal acampu samiya medal lilir tatit wileting gada dahyanggung menguncang niti benjang sangaji mijil latinya ngedali wuwus kutha Surawilaga kaya buta singa wregil pasti jangga dendanya mengambak boya ing Malang kadak menteng kelek karo mlintar mlintir brengos soe kowe ngomong apa sapa jenengmu ngendi alamatmu statusmu apa tambuh marang aku mburi saka Satria Garba Ruci Raden Arya Setyaki Singa Mulang Jaya loro jenenge Bima Kunting 3 jenenge kowe sapa 4 jenenge kupingmu bosok 5 kowe ngelokke kupingku bosok nah iki kowe ngelokne kupingku bosok ya ta ora ngajar tenan mburi saka negara puser bumi jenengku tumenggung Handaka Sumeler tumenggung Handaka Sumeler aku ning omah kurina diparapi Darwin mergo penggaweanku dahar turu karo kanca-kancaku Darwin kowe gelem nyimpangi apa nyimpang nengen ora bakal gawe lewat ndekengi karo sing jenenge Gatotkaca Baranyata tak katutke dosane mergo dheweke dadi golekane ratu Gustiku tok goleki arep ngopo bakal tak krencung sikile jambak rambute tugel gulune sembodo sing dadi penjangkamu yen ilang nyawane Setyaki kowe kok mbelani dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan tak katutke kowe wani karo tumenggung Handaka Sumeler kurang-kurang bejane keket jaro kaya beranjangan kopat kabeh kaya butulut tapangan prangi tatal gerajawu durung ngerti kondange tumenggung Handaka Sumeler tau tate bedah kutha Boyong Putri yen tanding karo dapur Puspira banggane kuwes-kuwes dadi kelareng epek-epek bangsa Hey! Oh! Hey! Ha! Ha! Ah! Ah! Awas kurang ajar yo yo Jaya tandingmu cobaku maju Mas ha ha ora tok endane pecah dadamu ha yo canda yo canda sirahmu Indra
awangku dhewe. Hei! Edian. Aduh, mati aku. Waduh. Yo. Ha! Awas. Hei, ha. Ha. Hei, ha. Awas. Hei ho, serimpung sikilmu. Hei ho, hei, awas. Hei ho. Aduh, mati aku. Waduh. Ya. Has. Hei ho, hei. Hei. Oh, ha. Hei. Oh, hei. Hei. Oh, Wong manis sak solae. Waduh. Mati aku. Yo. Ugal-ugalan wis diake. Awas. Yo. Ora ngajar. Yo. Yo. Awas. Yo. Mana rono? Coba. Edian. Edian. Hati aku. Hei, oh, hei. Oh, hei, oh, oh, ah. Hei, oh, ah. What? Oh, ah. Hei, oh, what? Pecah. Yo. Godo tadaono. Ojo to endani. Ya Ha ha. Ha ha. Awas. Yo. Mundur.
Jaya tanding mujabaku Antaraja panikas jangga cobanan hei Hedian ha ha waduh mati aku aduh aduh ah mati aku ah ya hei ah Pikir. Sawoe Antasena bali takon marangku. Prawira sandi cobanan. Hei. Ha. Kowe genti to, ora iso anteng to, dung dung. Ora iso mesti. Hop. Ha. Ha. Awas, lo, hei, hei, ho. Edian, hei, ho, hei, ho, hei. Edian, lo. Weh. Edian tenan perang lek ngerimen. Awas. Hei, ho. Edian, lo, hei, ho, hei. What? Awas. Edian. Eneng kethake barang. Candak cekel nggo pengengon. Cekel bekuk. Wah. Oh. Hei ho, hei. Hei ho. Hei ho. Ah. Aduh yang. Ha. He ho. He ho. Hey. Aduh yang. Mati aku. Waduh. Waduh. Ah. Ah. Oh ah. Hey ah. Oh ah. Edian. Oh. Hey. Oh ah. Oh hey ah. Edian. Aduh. Mati aku. Waduh. Ha. Oh. Ah. Ah. Aduh. Mati aku. Arep tok kapake. Waduh. Mati aku. Balik ke. Ha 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 ha. Ah. Ah.
palaran nenonono ning palaran Ridu mawon mangawara-wara rahan tangarane ngajoret kang makuro gangsa tetek kadyabo tola pangringtun rangga hesti marababak ingkang duwe jalalayo ayo ayo nono Prabu Naga Bagindo Cumangkah Latala kowe mbelani Gatotkaca dasar para nyata sapa jenengmu Prabu Naga Bagindo para nyata ayo ora usah dadak melu-melu perkara iki minggato Gatotkaca bakal ndak gerincung sikile dadi bebengkeng tak aturke kelawan pukulun Bathari Durga cobanen Setyaki weh atalah oh ah oh ah oh ah ah oh ah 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 ayo ayo ndi Gatotkaca hey ha hey ha ah wah ah ha hey ha ah ah wedian wah ketanggor karo wong sing ora urus
Gatotkaca ke pamer keprigelan. Tampan aji gelap sayu tumbuh tibamu parat. Waduh. Waduh, priye iki Paman? Priye iki? Kakang Gatotkaca kendang kapracondang. Waduh. Yen to aku kelawan Paman Setyaki nandingi kridane Prabu Naga Bagena ora urung ya mung bakal kaya Kakang Gatot. Prayogine matur lawan Punden Pandhawa. Yen to pancen Raden Gatotkaca kendang kapracondang. Waduh, kendange Kakang Gatot kaya malih nyanga sing dadi rasaku. Matur lawan Punden Pandhawa, diaturake wong sing wigati yen to Kakang Gatot kendang kapracondang. Ayo bali ning negara Ngamarta.